innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dek, dek. Dek. Apa? Sopo macake bendera kuning iki? Waku. Lah, kenapa sopo sing mati? Orang nenek sing mati, tapi dulu nenek sing mati. Maksudmu piye? Kok mbok pacake bendera kuning ning kene? Iki apa-apa gawe Riko, Kang. Nek Riko ngerti, royo ku gare orang minggu meneh. Lah baju selembar pun urung eneng. Anak wis urung-uring yang pating kermak kabeh. Nak seminggu meneh urung eneng, iki bendera kuning iki tak ganti jadi bendera abang. Kuwe iki sambendina guru iku-iku wae sing mbok bahas. Baju royo lah. Kuwe royo lah. Bulan poso iki mangsane kita iku kusuk ibadah, Dik. Kuwe malah nyibuk sing ora-ora wae. Kusuk ibadah iku nak nyukupi, Kang. Lah iki ambenyo direngeki ambek anak sopo sing gak mumet ndase. Lah nyukupi anak bojo iku ibadah juga, makane iku riko kerja, aja nganggur wae. Wong poso kok asik kon kerja wae. Poso kuwi duwe alasan ora kerja, Kang. Aku ya pingin khusus ibadah, nak nyukupi aku pingin kali aku khusus ibadah. Iki ora, ijek tolong ayat, aku tak darusan anak wis ngerengek. Ayo kepir aku khusus ibadah coba. Ya disemayani sih lah, kon sabar. Enak air kau ngomong sobar, sabar, sobar, sabar. Kancane anak Eriko iku wis padha tuku baju kabeh. Tinggal anak kita sing urung. Kepiye sing arek nyemayani? Ikulah kelen iki. Wong royo wae urung tentu tekan kene. Kelen wis ubruk arek royoan wae. Kok urung tentu tekan kene kok kepiye maksud Eriko? Ha iku. Wong kowe iku kurang update berita, Dik. Jembatan lawas Tabat kono kuwi iku wis arek ambrol. Jembatan sing baru urung siap juga. Nak jembatan sing lawas kuwi saurung royo iki sambrol disian. Kepiye royone arek tekan kene? Lah kok tergantung jembatan pula. Lah dadi kepiye meneh sing nentokke royo iku sapa? Menteri Agama lah. Ah, Menteri Agama iku nang ndi? Nang Jakarta. Nah, ya kuwi. Lah nak ambrol jembatan lawas Tabat kuwi sing baru urung siap. Lah kepiye royone kuwi arek tekan kene? Jembatan Setabat iku dalan mung-munge sing iso dilewati saka Jakarta mrene. Lah nak iku ambruk dhisikan, yo ket mulai ujung jembatan iku mrene sampai ujung Aceh kono yo ora iso royo. Ah, mosok kaya ngono, Kang? Apa ora eneng dalan lain nih? Teko dalan ndi? Teko getek Tanjung Pura kono. Sepiro muatane nek iku? Royone wis kadung entek, paling-paling sik 300 wong sing dilangsir. Lah sing laine apa kon berenang nang Sungai Wampu kuwi? Apa iya lho, Kang? Kok ora percaya kuwi? Ku tak telepon karwo dhisik yo. Main kuwi percaya. Pokoknya ini kau upayake lah, Kang. Ojo sampai seminggu meneh urung entuk duit. Duduk-duduk. Kayak cuk nelpon ini. Halo. Kenapa, Jok? Wok. Jembatan lawas Tabat kuwi wis ambrol kan, Wok? Ambrol piye, Jok? Sing ning berita wingi, nah jembatan lawas Tabat kuwi ambrol, kan royone ora tekan kini kan? Oh iya, mau isu ae beritane smering lho, Jok. Walah, kepiye iku yo? Lah untung wae urung sempet blonjo akeh. Nah sempet wis kadung blonjo akeh apa enggak rugi akeh kita yo kan. Lah yo iya, Cok. Mangkane sarian tak kon sabar sih. Aja blonjo akeh akeh. Karena urung tentu royo tekan tek kita kene. Tipis harapan tekan kene rasaku kok. Apa meneh wis mereng ngono. Kuwi nang desa iki, Wok? Yo cek nang omah. Oh ya wis nang metu lah. Kita petuki bupati nih. Piye carane men supaya disiapke apa jembatan sing baru kuwi. Kasian wong omahe kita karo bocah-bocahe kita kan nak semeroyone ora tekan kene. Iyalah, aku tak siap-siap sik. Eneng apa, Kang? Eneng kabar saka Tejo. Kabar apa? Royone urung tentu tekan kene omong Tejo. Lah, kenapa? Jembatan lawas Tabat iku sara ambrol. Nak sempet ambrol sik, royone enggak tekan tek kita. Lah dadi kepiye? Lah untung wae. Kowe urung sida tuku sopa barang. Nak wis dadi tuku sopa, apa ora percuma? Lah nek royo ora tekan kene?
Juk kita kepiye? Kok kepiye? Bar poso, yo kita balik biasa meneh lah. Ah, yo ora kepenak lah, Kang. Wong biasane iku kita nek bar poso iku kan royoan. Lah iki kok biasa-biasa ae. Apa iku kira-kira ora iso diupayake men royoe sido tekan kene ngono? Lah mangkane aku karo Teco iku arak metu ibu patine, arak ngomong kepiye carane jembatan sing baru iku siap sadurung royo. Ah iyalah Kang, si Sen ngomong ambek bupatine, ngomong ngopo kita iku ora entuk THR, ketang-ketang sirup ambek roti sekaleng. Biyen kan kita nyucuk DM juga. Ya wis mengko tak sampeke, tapi mbok seneng mbok ora. Karena biasanya narak royong ini KB baru teko jaluk jatah sing ora milih ae ngaku tim sukses. Ya Riko ngomong lah, Riko sing jelas-jelas tim sukses e ngomong bedek nen mosok ketang-ketang sirup sebotol ae ora entuk. Iya lah mengko, ya wis aku arak metuk Tejuk sik. Jadi pesenan gorden ambek kueku iku kepiye Kang? Ya dipending dhisik nunggu kebutuhan saka bupati. Iso lah kuwi akal-akalan jembatan ambrol mbarak. Oh, nah wis keplepet akal opo sing ora iso. Wo. Untung ke mon nelpon, Cok. Sarine wis desek. Wis sik mending didesek. Lah aku wis dipacake bendera kuning barang karo si Surti. Apa ora semaput aku? Ge opo? Bendera kuning barang, Cok. Yo apa-apa setengah mati lah. Seminggu meneh ora entuk duit. Arek diganti bendoro abang anggit. Keren Sute, Cok. Keren gundulmu wong arek dipateni kok keren. Saiki kok garek kowe mikirke kepiye carane kita entuk duit sing royo iki garek setengah bulan meneh. Loh, tapi omongmu ora sido royo, ambro jembatane. Walah, tak pikir Gur Surti karo Sarinem tok sing goblok. Lah rupane kowe pun keplok. Wo, apa kaitane royo karo jembatan? Loh, nak memang jembatannya ambrol kan royo enggak tekan kene lho, Cok. Jabang bae aja kaget. Wo, iki tulang awakmu ki gawe saka pipa paralon apa piye kok gobok ngalir tekan dindi. Royo iku ora tergantung jembatan, wo, tapi tergantung kalender sing ning omahmu. Arek ambruk, arek ora, nak wis tekan tanggal yo tetep royo. Lah, berarti tetep bakal dituntut lah kita, Cok. Lah yo iyo. Jembatan ambrol iku mung mantra penggoblokan sementara. Nak wong iku wis adus, gobloke luntur. Makane mbok pikir saiki kepiye carane kita iso entuk duit. Lah kok malah dodok? Lah wong kowe ngadeg wae pun akalmu deprok kok semang dodok. Tapi biasane, Cok, nak pas aku ngising akeh entuk ide, Cok. Yo pantes idemu selama iki orang genah kabeh. Wong kowe entuk ide sambil ngising. Kowe ora ngerti omonge ustaz. Kakus kuwi panggonane setan ngumpul. Apa meneh nak pas ajan ning masjid, mangkane nak ajan kita iku ora oleh masuk kakus, wok. Apa meneh kita mutuske sesuatu neng kakus pas ngising. Lah kuwe malah golek ide sambil ngising. Makane iku toko setan kabeh demo iku. Apa ngono, Cok? Kok apa ngono? Ya ngono lah, apa kowe enggak inget omongi ustaz sing ceramah ning Isra Mi'raj wingi nane iku. Aku Isra Mi'raj wingi ora teko, Cok. Arek teko isin, ora melu bayar iurane. Kuwe pun kebacut wong iuran guru 5000 sak kakae ora gelem bayar. Untuk ora gelem bayar lho, Cok. Tapi waktu petugas teko nang omahku iku, aku babar pas ora nyekel duit. Tak konsuk dari teko meneh, dene gak teko meneh. Ngotek kon teko meneh, malah-malah duit 5000 teko meneh nang omahmu. Mestine kuwe sing duwe ide nekani panitiane. Cok, aku duwe ide. Ide toko ngising apa toko ndi? Kok ide ngising? Iki baru entuk. Sekali iki baru ide cemerlang iki, Cok. Ide cemerlang koyok deterjen wae. Apa rupane?
ini cok, aku enek krungu dukun sakti cok. Dukun meneh, idemu kok ora dodo toko setan sih kok. Duk setan cok, iki dukun karoma. Kue pernah krungu, Mbah Slamet. Mbah Slamet, wong di. Memang ngado cok, tapi enek sing ngerti panggone. Terus kesaktiannya dia iku apa? Dek ini so ganda duit cok, wis oke bukti nih. Iku dukun apa rentenir wak? Kok rentenir? Dek ini ku dukun karoma cok, duit setitik dilipet-lipet dadi akeh. Apa iya? Wis oke bukti nih, tapi dek ini bantu kusuang kesusahan ae. Makanya dek ini gak gelem dibayar. Paling pun duit syarat iku lah sehingga tuku-tuku syarat iku ae. Tapi masalahnya kan wak, duit sekonde kita sing arep digandak-gandakke iku. Ah, nah iku tinggal urusan kowe lah golek ide nih. Aku meneh, kowe duwe ide pun ora komplit. Aku juga kon mikir. Gampang kok. Piye? Lambe turaku kan eneng. Jamet. Yo iya, kita utang duit di ide sithik wae. Ora bakal dikei dene, cok. Nambah masalah iyo. Kita api-api ilah deh, lagi pula pun kita duwe senjata ampuh karo deh. Bener juga omong ngucok. Wes, yuk kita kulit dia dulu. Ayo. No smoking. Dilarang merokok. Rokok rupa nih. My name is Jamet. Nama saya Jamet. So where are you from? Kamu tinggal di mana? Good morning. I happy you all had a great weekend. Selamat pagi. Saya harap kalian semua memiliki hari pekan yang menyenangkan. Good morning. Selamat pagi rupanya. Ah, kayak dia. Enak. Lon won. Mat. Ngapain gue ini gini, Mat? Eh, yo. Wo. Hai Prien, good morning, how are you? Bos apa itu, Matt? Bos Inggris lah, wak. Ngunuhi aku orang ngerti. Apa artinya itu, Matt? Hai kawan, selamat pagi, apa kabarmu? Aduh, beda nih karo bahasa Indonesia ya, Matt. Jenengin gorone wae pun waduh soko kita. Boso Inggris iki bosone wis mendunia iki wo. Mangkane kita iki mesti ngerti kita walaupun siti-siti. Kaya apa met? Doang kita iki tinggal neng kampung. Aja sepele kuwe jo. Men pun kita tinggalin nang kampung iki, tapi mesti ngerti juga kita siti-siti boso Inggris iku. Coba lembu pikir. Nak misalik kujuk-kujuk rupanya wong Inggris iku tekon jajah mbrene. Kepiye nak orang ngerti bahasa Inggris kan nangel. Iku kan nak jajah, nak ora ke opo. Iya akeh lah jo. Aku ning delok ning TikTok yo jo yo. Enek wong Indonesia iki tinggalin nang kampung koyo kita iki. Wong elek banget tak delok. Tapi duwe bojo ayu wong Inggris. Ya lantaran dia ngerti bahasa Inggris. Jadi iso dia ngomong ke bojoneku. Mbok menawa lah sisu-sisu. Eneng lah cewek Inggris kelayapan tekan nang kampung kita iki. Kan iso tak aja ngomong-ngomong bahasa Inggris. Iya juga, Cok. Tapi biasanya wong Londo iku nak tekan nang kampung justru belajar bahasa Jawa, wak. Nak bahasa Inggris iku wong iku ngerti kabeh kecili wis bahasa Inggris kabeh iku nang kono. Mangkane aku penasaran rek belajar basa Jawa. Yo nek kowe ora iso basa Inggris, kepiye jeng ngajarine?
bener kuwi, Cok. Ngomong kepiye karo wong iku? Gampang iku, Wok. Basa Inggris iku sak tenane, beda-beda tipis wae karo basa Jawa. Enggak oke-oke bedone iku, tipis wae. Kok beda tipis? Soko unine ae wis beda adoh, Jo. Iku lantaran ilat murung biasa ngomong kene, Met. Nah kaya aku memang ket jaman sekolah iku aku juara nak basa Inggris iku mau. Nak ujian ae guru aku tok sing ponten 10. Oh, Mak. Dadi sing lain ponten piro, Jo? Ya macam-macam lah, enak yang ponten 80, 90, ya 100. Iku jenengi kuwi jeng goblok dewe, Jo. Tapi bahasa Inggrisku lancar, Met. Coba mbok tes, arek ngomong ke apa coba? Apa ya? Cobalah tak takon kuwi ya. Apa lah bahasa Inggris sih? Terjatuh dari sepeda. The longshore. Kok koyok bahasa Jawa ya? Iku tak omong, beda-beda tipis, Met. Cuma cara ngomong kene sing beda. Uduk ndelongsor, tapi delongsor. Nak permisi, no one sewu. Beh, iku bahasa Inggris apa bahasa Jawa enggel, yo. Beda tipis, Met. Kaya ngomong ke klopon nom, yo. Bahasa Inggris iku the gun. Pokok pisang. The box. Ketakutan. Deretek. Kok kaya basa Jawa juga ya, Cok? Oh, kan wis tak omong, bedane iku ora akeh, beda-beda tipis. Basa Jawa iku ya, Woyo. Iku basa paling simpel sak dunia. Enggak pala dawa-dawa kaya basa nyonal apa meneh basa Inggris. Kaya ngomongke bahasa nyonale terjatuh dari tempat tidur. Basa Jawane cukup gelundung. Terantuk kepalanya sampai tidak sadar, kehilangan ingatan. Basa Jawane semaput. Minum langsung dari botolnya tanpa memakai gelas. Iku cukup ngekop. Wis simpel. Iya juga lah yo. Nak misale ngomong ki terjatuh lah dari lantai 15 apartemen niku yo. Modiar. Beh. Tenan juga omongmu iku, Jok. Tapi iki, Jok, misale iki nyonali dowo iki, Jok. Syair lagu lah iki, Jok. Kau yang kucintai dan kusayangi dengan sepenuh jiwaku. Tapi ternyata kau berkhianat di belakangku dan kembali ke mantan lamamu. Bahasa Jawa ini apa? Asu. Asu, toh. Ya apa meneh? Lah wis dicintai sak tenane atine awak lah kok bali ning ngomongane mantan meneh. Apa rasu jenenge? Iya juga yo. Ah. Dadi ora selero aku belajar basa Inggris iki yo. Ngomong-ngomong iki where are you going? Apa iku, Met? Kelen arek nang ndi? Oh, ngene, Met. Kuwi poso kan? Ya poso lah wong Islam kok. Aku neng kini iki uduk marung. Iki njimuk pesenane bujuku gawe buka poso. Syukurlah kan ngono, Met. Berarti kita sama-sama poso. Iya kan, Jo? Iya, berarti kita iki sama-sama podo Islame. Iya. Ngene, Met. Jo, kuwi lah sing terus kecok. Kok aku meneh kuwi wae gareng lanjutke kok. Kelen iki arep ngomong apa? Aku kok ngambung ngeroma ora kepenak iki. Ini, Met. Kowe mbengi traweh nang masjid, Met? Traweh lah, tapi aku ora nang masjid. Aku nang musala gur 11 rakaat. Nang masjid wis 23 rakaat. Eneng tim safari Ramadan meneh. Oh, ya iso terlambat aku masuk kerja. Nah, ikulah, Met. Mbengi ustadnya nek ngomong, Met. Pahala ngutangi uang itu rupanya 18 kali lipat lebih gede pahala nih, Met, daripada sedekah. Ya wis bener iku, aku pun pernah krungu juga kayak ngono. Syukurlah wis ngerti rupane dhewe kok. Wis gampang, Cok. Terus kenapa rupane?
Kowe ngerti kenapa pahala ngutanginku 18 kali lipat lebih gede saka sedekah, Pet? Yo lantaran wong sing ngarep utangiku berarti diijik lagi keplepet keperluan. Nah, koyo wong loro kami iki, Met. Wis kebocok ket mawar romane. Takon ngalur ngidul jebule kelen arep ngutang karo aku kan. Siti, we Met. Kami keplepet kali, Met. Iya, Met. Nggak suwi-suwi. Mengku, nak duit is berlipet-lipet. Tinggal kami balik ya kalau kuwi. Beh, berlipet-lipet koyok popok bayek, wey. Arege apa kalau kalian? Gak masang togel meneh? Ora, Met. Kami arak ngone Mbah Slamet. Mbah Slamet endi? Jeng dukun gandak ke duit, kai? Loh, kowe wis ngerti juga, Met. Oh, cocok lah. Kita bareng-bareng aja, Rono. Arak apa? Arak nganter ke nyawa? Kok ngeterki nyawa? Ya nggak ada ke duit lah, kaya uang-uang. Eh, bocah kurang bulan. Jaman saiki kalian dijek percaya eneng dukun jeng isong gandak ke duit. Nak dek isong gandak ke duit, ngapain dek eda di dukun? Ya mending gandak ke duit dewe, sugih-sugih dewe. Kok goblok temen? Iku memang syarat ilmu nih, Met. Dek ini mana boleh gandak ke duit dewe? Mesti duit uang, ya kan, Cok? Hmm. Lah ngapain dia nuntut ilmu koyok ngono? Nah aku dewe ya moh kok lumuh tenan. Kalian ini orang nonton TV, orang delok TikTok. Mbah Slamet ku bisa ikus ditangkap polisi. Lah kenapa, Met? Kok kenapa? Ya konangan lah ngapusi. 10 uang pasien ini dipateni, dipendem neng kebone. Kalian orang genep tidak diselusin. Bancok, kue diharap mateni aku ini, wok.